Mbak, nyapa wong wedok iki tobrute kok kudu dikotangi? Dampot raimu. Lho, kok jaran dipisui? Iki ana jenenge ilmu kotang, kowe ngerti gak? Oh alah, ngono toh. Masio sanggane abot, tetep anteng, ora kaken polah kaya kowe. Kowe apa wis ngerti polahku? Kowe ngerti gak? Ngerti apa? Urip ki ya, kadang ning dhuwur, kadang ning ngisor, Yo nek ning dhuwur terus yo keju. Tapi panggah penak ya toh, miring, sikile dunggahne siji, Wah, gaya anjing kencing nek wi. Karo rambutnya dijambak-jambak. Wah, penak, kowe ngerti ra? Dilaleleh jambak kebanteren, dadi gundul, ora duwe rambut. Dadi ngene, bolo. Piye neh? Eh, nyapa saiki lek kowe iki ndadak tekok ya? Saiki nyapa kok wong lanang iki lek nguyuh ndadak digoceki? Heh? Yo ben gak ucul, wong kuwi nyamar lho, nek diumbare yo iber. Apa ora iso nguyuh dhewe? Yo iso, tapi nek ora digoceki yo mecer-mecer to. Wong biasane yo ngadeg dhewe ae, kok nguyuh ndadak digoceki. Nek masalah ngadeg kudu disenggol, makane diarani pusaka senggol modot. Dampot, dampot, kok yo ndadak tekok susu dikotangi nyapa.